Lho, peteng oh ye. Endi manuke iki? Endi? Memburu burung pipit alias burung ngeciplek. Pemburu burung hantu. Ana ora iki? Kae. Ora. Endi? Kae lah. Oh, kate. Di ning di manuk iki? Oh, iki manuk iki. Hah? Iki manuk iki. Oh iya. Cipleke ya. Misake lah. Oke, sik iki. Burung ciplek. Di mana iki? Sarang burung ciplek. Nah, di nah. Di. Burung ciplek cari sarang. Sama toh. Wah, tutup. Cari burung. Oh. Burung hantu, burung ciplek. Dine iki? Nang anu nang Dreyer kok ono gulung batu gede ya lho. Hah? Kalau sakmene iki sikile mati. Tak tubruk kucing wae. Neng ngisor. Oh, kowe kar kae. Tak sampar ngono kok wis dipansi, gak. Iya, inilah pemburu burung hantu. Adanya burung ciplek. Wah, isik iki. Iki cekel. Judone ana ora iki? Bisa.